Panjenenganipun wonten menapa? Katuran pirsa. Rikala semanten kula kautus inggih supados mlapati kawontenipun Arakem. Inggih badhe pentas karya mlengket kawontenipun Pahang Pamalayu. Pakabare ingkang kula tampi piyambakipun kalampahan. Nanging badhe warsa dhateng Majapahit, kula kinten lek badhe nyuwun ganjaran nanging dawah kosok wangsul. Piyambakipun malah mungsi tiyang saking Majapahit badhe damel geger dhateng Majapahit sakmenika mbalui tiyang saking Pahang Pamalayu. Dadi cedhane malih tinggal. Leres. Tenanipun boten kirang-kirang anggenipun paring mirmo. Tumrap pakartinipun para Dharma Putra. Ingkang boten pisan boten pindho. Damel kapitunaning Majapahit. Nanging pancen sih. Wiwit sepisanan Dharma Putra dipun gulawentah wonten ing Majapahit wiwit Rakuti ngantos saandhanipun tansah nggadhahi rasa ingkang boten prayogi tumraping Majapahit. Mula menawi kados ngaten cethanipun Dharma Putra kedahipun dipun cepeng dipun bubaraken rakembar sakanca ruwangipun kedah dipun rangket. Perkawis menika ingkang kula ajri. Menawi ing manginipun wontenipun rakembar kalampahan beto prajurit Dharma Putra ngantos ing manginipun damel kegiatan kula ajri badhe ngrebahaken wontenipun Majapahit. Adya Warman. Rakembar, Pegal modo tan wurunga kowe mesti nunggak semi pakartine sedulurmu. ora tak selai. Ya. Nanging apa ora ngilu? Selagi Rakuti Rasemi kang rikala semono darbe keluwihan. Kang unggul saka Dharma Putra liyane wae ora kasembadan ngringkihake Majapahit. Apa meneh mung kowe lan kanca ruwangmu. Mula saka kuwi. Prayoga aja mbok bacutake anggonmu kepengin ngrong-ngrong kawibawaning Majapahit. Tak batutke. Yen kowe bacut adepan lawan aku. Mati. Batu waduh. Rakembar. Sakmenika kula nenggono. Menawi ingkang menang dados pati amangku bumi nggih sampean. Kakang Ora kembar, kula. tak tampa anggonmu njaluk pangapura atas nama Ratu Majapahit nanging sranane gulungen Bandara Pahang. Atus lagi pangestu. Kowe kok esuk-esuk bengak-bengok nantang wong Pahang Pamalayu sing mbok karepke kepiye? Kowe ora ngrasakno. Rasane apa? Aku bar dipingkes karo bekal modo satemah aku njaluk ngapura. Sabanjure? Sabanjure gelem dhewekne menehi pangapura karo Rakembar. Kalamun Rakembar bisa nggulung bandera Pahang Pamalayu. Dadi kowe mau rumangsa kalah karo Gajah Mada. Iya. Kowe njaluk ngapura di sepura apa waton kowe bisa nggulung bandera ana ing Pahang Pamalayu. Bener. Kaya ngono mbok sagu. Ya tak sagui. Bodho. Lho, kok bola-bali aku kena bodho terus. Bodhone manggon ngendi? Umpama kowe bisa kelakon gulung bandera ana ing Pahang Pamalayu. Kowe ora bakal
ninggalake Praja Majapahit. Tanpa guna aku urip ana ing Praja Majapahit. Aja dadak kesuwen. Ayo. Apa sih mbok bacutke nggonmu peperangan kelawan momong Majapahit? Tak ibaratake aku nyabrang kali. Bali klebus bacut uga teles. Tak bacutke nggon wani karo Majapahit. Nanging delengen akeh pangorbanan. Akeh kawulamu sing keplayu merga krana perang. Mbok tulis ngangge mangsi apa wae perang tepe kejem. Sing menang bakal sing kalah bakal tumpes tapih tanpa tilas. Mula sing tak jaluk yo nyawiji lawan Majapahit nuwuhake karukunan. Mengko ora bakal ana pangorbanan. Kabeh wis ndak arepake. Jer Basuki Mabaya, aku kepen mulyake kawula kabeh ing Pahang. Yo kepiye nggonmu mulyake kawulamu yen isine perang lan perang. Mengko nek entuk kamenangan bakal mulya uripe kawula Pahang. Tangeh kanggo lamun kowe bisa ngalahke Majapahit pindhane duren musutipun. Kabeh durung bukti. Mula dina iki tak buktike ben ngalahke wong Majapahit. Kena kowe ngalahke wong Majapahit. Yen waton sirahku gemlunung papan. Tak